Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bali neh lur, aku Ardiansa channel. Iki aku neng sawah lur. Bar nyemprot pari kuwi sing mburi iki sing enek gedange. Iki wis alhamdulillah mau dari awal rentak konten lur. Iki kondisi lomboke swayahe nyemprot karo ngocor meneh lur. Wis dudur alhamdulillah. Iki wis mlaku di saulan iki lur. Njaluk dongane luhur. Sehat kabeh iki. Alhamdulillah. Iki esuk wayahe golek sulaman neh lur. Enek sing do mati lur. Ya lur. Iki aku wis rampung nyemprot minggu ngarep wayahe ngocor iki lombok. Ngocor pertumbuhan sesuk. Saiki leren lur, leren engko sore golek pakan, enek ulo golek pakan dinggo mbek gediang itu apik lur, gedange lur nyenenge gedange jos sak tundut leren karo kakung entek kong bate entek entek aku entek orang ada sih turan tapi ada turan aduh wis entek kabeh telu karo sing tuku anyar kae sing mau turane sing kok omah kidul tak gawe iki lho aku nganggo iki obate pari walaupun radien harus rapuh nganggo iki entek telu ora percaya entek telu karo iki entek telu tapi dicampur lho telu wah iya lali pitike ndak mlayu kita wis kabeh rampung iye madang barang yo apa enggak rame guys leren neng omah sik itu leren lur alhamdulillah neng omah lur panas banget lur sim panas tuh pari enak tuh pari lur oke lho kita lur tuh nyebrur nah itu pari kita ora lur do pari enek sing do pari enek sing do anu lho oh nek ngene ketok lur duh pari kae sing ning kono do pari enek sing pari enek sing daerah sing kono enek sing jagung karo apa ya oh jagung karo pari sing sebelah kono enek mbakune jarene mbakku harganya tinggi iki sing lagi naik daun timun lur timun larang timun lur ning pasare tekan 14 15.000 iki mah aku tuku 15.000 piro wis plastikan 15.000 karo tuku ngomong brambang bawang dukung buat masak timun mau pesenane ibuke emoh ya wis atukane jebulane timun regane mulak regane larang aku arep nanduri iki arepe nandur neng pot lur iki duwe wine terong tomat karo lombok gede ya ndeder dhewe iki ndeder mbahku nge nah iki kan wis tomate wis
arepe pensiun ya. Sing biasanya aku ngonten lur sudah pensiun iki. Terus iki tomatnya mung garis siji iki lur sing isih awok. Tomatnya sing ganteng lho. Wah ya gede-gede tapi mung siji-siji ngene iki. Iki do garing lho. Ngisor kuwi yo enak. Wah gantung api-api. Ya wis bar iki tak go rono dianu punge sesuk hari nanduri. Ya wis pokoke dukung terus channel lur. Ben aku iso ndang gawe kandang maneh. Aku iki lagi brebek-brebek resik-resik men iso ndang gawe kandang kambing ben aku duwe penghasilan lur. Ya to lur, ben ora klontang klantung. Ya to lur, wis pokoke hasil sedikit disyukuri gitu. Semasih kita masih bersyukur dapat sedikit-sedikit, insya Allah lama-lama menjadi bukit. Nek Gusti Allah ngijabahi sing penting donga. Ya to lur, iki sesuk neng kono akar mindah kolam lele jane lur. Nah, iki kandang iki kandange. Iki kandang lobet asine lur. Kandang lobet tak guling nih. Kandang lobet. Ajur lur kandangnya lur. Bolong kabeh. Lobet. Kita bruk ning mergo reket arep tak nggo mindah. Iki lur. Kutut-kutut iki lho. Kututnya sapasang-sapasang. Kutut Jawa tapi loloan saka cilik. Kutut Jawa loloan saka cilik. Kapan iki kok enek wakeh jane lur. Cuma aku ora sempet ngloloh mergo gaweanku akeh. Dilalah ya iki ya ini ketekan iki pisan. Pasir nutupi dalan kuwi burung tak benakne ya wis. Iki garapan penuh. Saiki aku fokus ning sawah. Kene kuwi nutupi dalan rapopo. Ngomong nek ngobrol metu makane empek meneh iso lewat. Ya to lur. Saiki wis ngene iki lur kegiatane. Full kegiatan ngontene jarang-jarang ya Allah. Yang penting ku mau kumpulane waktu tak aku ngonten lur. Yang penting bisa ngupload ya telur. Pokoknya kontenku wis ngene iki lur, wis ra enek apa berubah-ubah kontenku wis yang sawah, anu wedhus, anu tanduran, wis kontenku wis ngene iki karo keseharianku nang omah. Iki pokok konten sak konten-kontene. Open-open wis ngene iki lur. Penting kena goreng-goreng apa? Goreng telur, goreng ndok. Nah iki Elba. Terus iki Jawa. Iki Bangkok. Iki campur iki Jawa karo Elba Bangkok. Bangkoke kae. Wis yang putih kuwi Elba Jawane telu lho. Ya sini iki kok aku ngingu ke penghasilan. Aku yang ngingu lele lur. Ngingu lele jare arepe dipesen. Mudah-mudi nggo mancing. Wis gede-gede apa lur? Sik lur. Buka pelet sih lur. Lele ini kuru-kuru lur. Baca golek ini hanya resok iki. Tidak cocok keliling aja. Oke lur. Dino ping 3 lur. Iki nek aku ning Kediri nu paling nganggo limbah roti. Iso gemoy-gemoy. Ning ngene limbah roti ora enek lho. Betul lur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe lur. Channelku terus ya. Dan maju ben aku sok ndang 1000 subscriber. Oke. Ngoyak 1000 subscriber abot lur. Jangan lupa.
Oke, bantu klik klik klik.